MC yang kris tua. Ya lalinan kuwi ora MC tok, sipate wong ger saya tua biasane saya lalinan. Layak sampean nek nang omah nyeluki bojone yang tak kira mesra. Tibake lek bojone ya yang tok jenenge lali karo bojone. Kok iso? Ora mesti, Pak. Kadang ono wong ngantek 100 luweh iki IQ-ne normal ya. Nggih, suatu kelebihan yang diberikan dari Allah kepada mereka. Mboten nggih. Niki aku pengen ralat masalah apa? Janur sing nang sepion. Ciri pen piye? Lho, kuwi wong Jawa duwe kepercayaan. Biasane warna kuning itu lambang keselamatan, ya toh? Heeh. Terus manten mau pas tak condro kan dahar sekolah kuning ben selamat. Terus mantene keluar daerah, terus numpak mobil, biasane spione kan dibek jalur kuning. Kuwi ya ben selamat. Nek cerita wayang kae, nek perange Buta Cakil karo Pandhawa kae mesti ya tak awur-awur jalur kuning. Ngono kae ben selamat. Ning sing spion kuwi ora perkara ben selamat. Ben apa? Ben cepet, dadi polisi ngerti nek iki wah iki nganten. Wow. Aku biyen ora nganggo janur, janur ra enek dipangan wawung kok. Aku nganggo ambulan, dadi budal ngono. Dadi 5 menit langsung teko lokalisasi aku. Lokasi? Iya, teko lokasi. Lokasi. Ngene bojoku kuwi meng nek yo ora umum manten numpak ambulan iki. Lah sing penting kan cepet men selamat lho. Sampun kok. Sampun iki nderek kuyung dahapipun. Niko Mas Alpian kalian Mbak Reni. Mas Alpian pikantuk Mbak Reni Astuti. Lah kuwi cucuk lampah jagoan pinter we. Serasa tulisannya ora komplit ning sampean hafal. Lah ya Astuti jenenge Reni Astuti. Lah ya Astuti gak ditulis toh. Iya. Tapi sampean hafal berarti sampean kuwi aki yure tegas. Kenapa kok jenenge Astuti? Ora ngerti ya. Asline numpange mung saiki biyen ya ta. Terus suwe-suwe terus dadi ya ta. Jeneng ora amal. Astuti mewujudkan bahwa itu adalah seorang perempuan, tuti ki perempuan. Iki nek tuti. Lek totok kan laki-laki. Oh nek tuti perempuan. Lah nek totok laki-laki, biasane ngono. Nek wati, mati ya wedok. Nek lanang, lanang ya woto biasane. Kaya nggonmu wong wedok, wong lanang kok celukane tem ya apa eneng ya. Wis apik kok. Eh, yakin kowe masa gak ngerti. Ngono kok iso. Aku takok. Ane bakul blonjo. Eh, anu Mas, Mas, sapa to? Lho, Mas Tem blonjo apa orang? Kok jenenge Tem sapa? Jenenge Ratemin. Kayak apa kayak brak-brak. Ngono ki ya rat apa ngono kok Tem lho. Ya wong gonmu no sing salah. Wong lanang kok celuk Tem lho ya saru. Eh tapi ya butuh Tem ya nek wis gede ya. Heeh ya butuh. Mate temok dulure. Yo. Dongane Pak nggih mugi-mugi Mas Alpian kalian Mbak Reni bisa dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Balik sampean kok ngomong nek pikiranku cerdas piye ape omong apa. Lha ngerti ya jenenge manten ra ditulis hafal kok. Aja nek kok trimo konoan lho bedhek-bedhekan opo ku lho aku paham. Halah opo? Bedhekane tetep kalah karo aku. Aja tapi aja huruf-huruf kok mesti telek garing, godhong garing gah. Ora ora, ayo. Liyane, liyane. Kok bedhek isih apa aku mbok bedhek isih? Ya sampean sik to, sampean sing sepuh kok. Bapak Ibu, niku ngecek IQ-ne Mas Saiful. IQ, IQ. IQ, IQ. IQ, IQ. IQ. IQ-rium. Bedhekan apa? Ya manut kono sing bedheke kono kok malah aku takoki lho. Aku bedhek sik. Iya, masa nganten pokoke bedheke itu. Pomo ya. Katir tak jeluki urunan 5000. Terus sigit tak jeluki urunan 5000. Wis 10000. 10000. Aku urun dhewe 5000. Terus sampean 5000. Berarti piro duwe? 20000. 20000. Gone Katir 5000 dian aku plek. Gone sigit 5000 dian aku plek. Aku dhewe ya 5000 plek. Terus sampean 5000, terus duit gawonen, plek. 20000. Mlebu warung bleng. Terus? Ngopi. Wong papat ngopi, Katir, Sigit, aku sampean. Duit nyekel sampean toh? Iya, iya. Wong papat ngopi entek 12000. Duit susuk piro? Lho iki lho piye lho, bocah cilik ya paham toh. Nek duit 20 kalau 12 ya karek 8000. Ha, iki lho tengerane wong kita enom ning ora patek pinter. Lho, rungokno to. Sik ta, jajal to. Katir duwe 5000. 5000. Sigit 5000. Aku 5000. Aku 5000. 20 nglumpuk terus blek. Lah iya tak terus ta. Marung, marung kopi. Heeh. Wong papat ngopi bareng takok entek 12000. Susuk piro? Lho iki lho piye jenenge duwe 20 kalau 12 ning ndi kon yo karek 8000 to, Mas. Ngeten iki lho. Ngeten iki lho, Bu.
Kita enam nih orang pinter. Lho kok kita enam kurang pinter piye toh? Lah iki sini-sini duwe 20.000, duwe 20.000 iki nek kalau 12 siji 8. Sujune piantun Lamongan wis padha kondur. Wong kondur kisinan kowe. Lho kok kisinan piye to, Mas? Wong karuan duwe piro? 20.000. Lah iya tukono kopi piro? 12.000. Sok piro? 8.000. Leru. Lho kok kleru piye toh? Susuke sing karir 5.000, sikit 5.000, sampean 5.000, aku 5.000 dadi. Duwe mbok goblek 20.000. Ngopi bareng entek 12.000, susuk piro? Susuk 8.000. Kleru. Lho kok kleru piye toh, Mas? Kudune susuk 3.000. Ha iki lho wong nek ape mati iki ngene iki. Lho duwe 20.000 kalong 12.000 susuk karek 3.000 maksudmu piye? Oh, kowe iki sing tanem ora pinter. Dek, sampean tak kandhi ora apa-apa. Walu karo telu ki wis meh padha ilang separo ancen wis tuwek ya ta. Biasa ngono kuwi. Turune setenan to. Katir 5.000. Sigit 5.000. Aku 5.000. Sampean 5.000. Klumbuk pira? 20. Mbok gawa. Tak gawa. Marung bareng. Bareng wong yo wong papat yo tetep. Wong papat ngopi entek 12.000. Susuk pira? 8.000. Meru. Lho kok kleru piye? 8.000. Lho iku nalar kondi ngono lho. Jane he, Mas, Mas tak kandhani sampean ya. Hei, iki jam berapa jam sampean normal ya? Iki normal jam 3 kurang 20. Iki pira? 1. Iki. 2. Lho jane ya bener iki. Lho nang dinggon ki nek 20.000 kalau 12.000 jek 8.000 to, Mas. Berarti sampean sing goblok. Lho kok sing goblok iki? Wong dhuwit 5.000 wonan papat kalau 12.000 mosok 20.000 bareng kabeh. Paling ora sembohane kan sing 15.000 to. Mosok 20.000 papat mbokno kabeh. Wong dhuwit 5.000 wonan kabeh 20.000. Telas pinten bu kopine 12.000 masuk 20 mbok eno kabeh paling mbok eno kan sing 53 to pul masak lha lho ngono ki jenenge ngakali kancane ngakali piye iki nyatakan ning dinggon 20.000 kalau 8.000 ki yo kalau 12.000 tutuke 8.000 to Mas 20.000 kan 54 apa mbok eno kabeh 8.000 sikit 8.000 kene 8.000 kene yo 20.000 terus bayar ku mbok eno kabeh 12.000 54 mbok eno kabeh yo ora to yo paene paling 3 le 3 nek mbok eno 3 karo 15.000 kalau 12.000 susuk mosok bayar 20.000 dhuwit 5.000 nang kok dibeno kabeh. Ya paling dibanu ya limanan telu kuwi no. Eh kisuk nak nang liyong gue nabi tangguh cah guyon ki kita banyol kita. Banyol ra banyol ki aku ngetes IQ. Kita tak dai. Piye? Iya ta. Iya aku biasane senenganku bujukan senengane jambu. Ya. Lah aku ya akhir mulai biasane nggowo jambu rong kresek. Oh iya iya iya. Iya ta. Aku duwe dhuwit 100. Ya. 50 tak tukokno jambu nang ada kresek abang. Ya. Terus 50 tak deke nang kresek ijo. Ya. Lah terus aku numpak motor bur. Lah musono ngono. Sing rupane ijo kresek jambu nang kresek ijo meng. Ya. Ciblok. Ya. Lah karek sak kresek to. Ya. Lah kuwi terus ijek pira? 50 to. Iki lho piye wong iki lho. Lho, ijek 50 to, jere sing sijine ciblok. Lah iya. Aku nduwe 100, 100. 50 tak tukono jambu nang ada kresek abang. Lah terus sing 50 tak deke nang adah kresek ijo. Lah kuwi numpak motor mlewer. Lah sing kresek ijo ciblok. Iya. Lah tekan omah kakek sitok ta? Iya. Lah ijek pira? 50. Ijek 50 piye to? Lho, ya 50 to, Pul. Seru. Sing 50 ilang kok. Seru. Karo piye? Sing bener ijek 150. Lho, kok 150 lho? Aku duwe dhuwit 150 tak tukokno jambu. Dadi loro ta? Iya. Sing siji nang adah kresek abang. Lah terus sing 50 nang kresek ijo. Lah sing kresek ijo tak nggon Pak motor ciblok. Oh berarti sing kresek abang 150. Lah timbang bayar 20.000 sing dibayar 15.000. Wah mbok aku. Lah kowe takok wong sak besulu iki lho, nek dhuweke 54 bayare iki mung 12.000 mosok papat biyeno kabeh. Lah iya lah tapi nek dhuweke 3 tok lho. Lah nek dhuweke 200 ya cara kecer 50 ya cek 150 to Mas, kok cek 50 ya. Kok iso. Ayo sing di cek sing saka Lamongan sing di Dik. Sing di sing saka Lamongan sing di mau. Oh niki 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 saking Lamongan. Lamong. Lho, gak pelok mundur. Endi? Gak engko tak terno aku kok. Ya numpak apa kowe? He? Numpak apa? Ya numpak ondong-ondong, Mas. Tak jak tuku jambu ya ta. Ya. Sing dhuwit 200 jeblok 50 tijek 50 ngono lho. Tak iso. Sing cilik sik ya. Sing cilik dhisik ya rene ya. Bebas Dik. Sujune kok piantun Lamongan wis kundur. Ndak belanja bayar kopi 12.000 kok 54 dibiyeno kabeh. Hei,
wis sampeyan nek dhuwit 20.000 ya to. Ning warung kopi. Kuwi sing mbok wehno. Kuwi nek limane papat ya jombene kabeh bento kowe. Jombene kabeh. Ngoso. Jenenge sapa, Dok? Tika. Jenenge Tika, kenalno aku tikus. Duh. Podo tini kok. Lah iya podo ae lho iki Tika kan wedok lah nek lanang kan tikus lho hey. Sampeyan yo ngomong kok. Arek bedane. Bedane ndi apa lara? Lek tikus kan dhewe buntut. Tak takoki buntut tikus karo buntut jaran dhewe ndi? Lah yo tetep dhewe buntut jaran to, jaran to. Ora iso. Kok ora iso lho. Halalah. Rungono buntut tikus karo buntut jaran dhewe ndi? Dhewe jaran, Mas. Kleru. Lho kok kleru lho? Dhewe tikus. Lho kok iso? Dhewe buntut tikus antek nyeret lesreh kok. Lah buntut jaran mur kentul-kentul. Ngene kok. Sik, kowe iki jane takokmu aja ngono. Piye? Anu, manuk, manuke tukang kendang karo manuke tikus dhewe ndi ngono? Jane terus jawabane piye? Ya dhewe manuk tikus ngantek kesreh kok ngono. Wis sadar ya. Lah aku tak takonmu tukang ora der. Kok iso. Iki siji ya main tindak. Rahma. Omah iki Rahma. Bocah iki ya padha ngajak guyon to. Omah kok Rahma iki. Rene bola, rene dok. Bentar gue foto karo dulur-dulure ya. Ini jenenge Tika mau ya. Tika. Sengki, omai Rahma. Lewung takok jari ke kyo, buk padane takok. Sama nih takok Tika, jenenge sopo. Lewung ketakui takok jenenge kok takok omah. Ya takok biar takok jenenge gini. Takok jenenge, sama jenenge sopo ngono. Ya Saiful lo kok lo depan buat siaran ngelamuan aja jenenge Saiful lo mas. Ki mau Tika. Ya. Terus takok jenenge sopo. Saiful. Jenenge sing iki lho. Lah kok ngiti aku ya bingung to, Mas. Lah masa aku ngomong karo sampean terus ngiti kono ya saru. Jenengmu sapa, Dek? Kleru-kleru. Sing iki Kantika. Tika. Lah sing iki Rahma jenenge sapa? Lah iki lho biasane banyol gitu. Rahma jenenge sapa? Rahma jenenge sapa, Dek? Yen iki tau enek lho Mas aku ngantek diidoni. Cuh. Iki tak benerno lho. Lho karo menis ras Rahma kok mbok takoki jenenge sapa? Ditakoki dalemnya pun di Rahma. Dek kurang konsen mbok kira takoki. Ini Rahma ya, Dek ya. Omahmu ndi omahmu? Omahmu ndi? Rumahnya mana rumahnya? Rumahnya mana, Dek? Omahe ndi omahe? Omahe. Ya besuluk kene ya, Dek ya. Besuluk kene kok. Gue wis teto kok mbok pulang. Lha gak gelem nyauri to, Mas. Dek soalnya jubet Dek jubet. Ya. Ada hiburannya, Mega Suara. Kasih Mbak Anik Malih ya. Anik Malih. Lagi pisan Mbak Anik ya nyanyi ya. Ya, bido-bido. Dune loro-loro. Isane kok